digonceng kancing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang malih gandrung wata kaya mangkono wis prapteng tepining samudra minangka lampeng sang Bimasena ing laladan segara kidul awit anut marang lenging cipta sang Bima jemangkeng konang pepada dupi wis prapteng gisik segera pinapak marang gedhening alun kang gulung gumulung dadi kandhek lampeng sang Bimasena kala semono sang Werkudara hanyawang marang jembaring samudra kang ngelangut tanpa pagut tuwun mirengaken swantening ombak kang paniyayah gunung jugruk dadi njegrek kadya tugu Surakarta sang Werkudara tumekaning ombak kang nempuh wentising sang Bratasena Biswatata janma kaya mangsana marang lampahing sang Bayusiwi satemah tuwuh tandha pitakon lebeting batos sida njegur segara apa ora lamun sida njegur bakal pisah keluarga ing selawase labet hamung pati pacangane nanging lamun ta wangsul tetep bakal banger asmaning sang Bima ing selawase urip griya kapetang kali batos dening sang Bima bali bacut bali bacut bali bacut wis kenceng kate sang Bimasena kedadak ing mangke ana peksi ingkang miber kekalih nenggih peksi gemak dalah peksi patuk bawang niat langening dalang yuwan aklar pantamun carang tinon dari kekoneng surem soroti tanpa adang mengkoto gemak popo patuk bawang gandeng sawetara rentuk pangan kanggo nambak weteng luwe ayo padha rembugan weteng entir-entir kok rembugan iki arep ngrembug apa aku arep takon gemak besok yen kowe mati pilih mati kepiye oh alah patuk bawang keduren tembungmu kuwi kok dadak kowe takon mati kepiye kowe karo aku mati ora diplinteng wong wis matur nuwun karo maneh aku arep takon sing jenenge pati ki ana pirang perkara pati kuwi ana 3 perkara pati nista pati madya pati utama tinambah siji maneh yaiku pati janji piye karepe kuwi pati nista kuwi patine wong nglalu kuwi nista-nistaning wong mati mangkono iya wong nglalu iya kaya to ngendhat nabrake sepur lan sapanunggalan iki pati nista yen pati madya kuwi disangkani saka lara kaya lumare wong arep mati gandeng ora entuk tampa wis ginaris makaring pepesken bakal kapundhut ing resaning Gusti lah yen pati utama kuwi patine wong kang nuhoni marang ing reh kesaguhan kaya to satriya gugur ing madaning palagan satep wis netepi marang kesaguhan lan janjine kaya to patining pendhita kang lagi tapa patine wong kang manembah marang Gusti kang lagi sembahyang pati ning dalang ana ning panggung kuwi pati utama lah yen pati janji kuwi patine wong golek pesugihan kepengin sugih banjur njaluk tulung nyang parewangan kanthi dijanjeni kuwi bakal kelakon sugih so yen mati dadi balane sing mbiyantu mau kuwi jenenge pati janji oh ngono iya lah tumaraping patuk bawang kowe kepengin mati apa wah nek aku ki ya kepengin mati utama aja mau pati madya lho aja pati nista ning pati utama sing tak gayuh marga nek nganti aku ngulit marang kesaguhan tak lincati wah tetel kang dadi jenengku lan banger sing dadi jenengku lang-langing driya mangu
bangun kung kangguan rimang abiyasa kakekku kunti ibuku ngarep kakangku Kresna kakangku Hanoman kakangku aku njaluk pangestumu Janaka kembar lan kabeh kawula sak ngamarta aku njaluk pamujimu aku njaluk pamit budal ambyur samudra yen mangsah mampu pecah cancuk mergut manjing samudra naya dereng wiraganya legawa banyu senaput wentis melegi ngangganira semingep hana bagi mikek jonggo kang waris setu bondo layu om wis momor ing teling samudra nenggih Sang Bayu Suta ing mangke ndatak sakala wonten naga ingkang jebedhul saking teling alun nami sang naga Nabat Nawa ya naga Nembur Nawa sakil rekombang gedene menga tutuke geni kang sinemburake dasar ngakak suarane ketinggal lagi nesu labet ora maos ginanggu kamardikane awit saking jembeguring Sang Bima ingkang sasat ngebur toyaning samudra sigra Sang Nabat Nawa nyaut marang Sang Bratasena naga wis ngangkep wentes awak nganti pethet wis mulut hangganing Sang Werkudara temah ngalumpuk angganing Sang Sena kraos yen pilut dening naga data nyipta gesang hamung pati ingkang sumanding mila ing batos amung pasrah marang purbaning kang kawasa namung wonten sisane kekiyatan sekedhik kumelawe kanangasta nyepeng tutuk ing naga ing pengajap arsa kalih saking pupu tinedahaken marganing pati arsa kapamanaken ing pilingan kang kering ingkang dari keborean lisah tawa nanging tanpa capa awit saking landheping kuku Pancanaka kawimbuh rasa pambengganging Sang Bima ndadak sakala kuku tepancep ing tutuk naga datan kajarak suwek padha sakala suwe ing kanang tutuk sakala pejah Sang Naga Nembur Nawa mlabaring getih momor kaliyan warih dados sakjung pesagiambane helok ing kahanan tan kawuningan ing ngendi papan bangkening Sang Naga Nembur Nawa sareng kawan karmeng Sang Bratasena
tuwus prateng dasaring samudra inggih Raden Jayalaga. Kala semana kagiat Sang Bima Sinawit pirsa kahanan kang sarwa Handupara katitik ing dasaring samudra teka wonten pulo kang asri tininggalan katik tasih mawa raos ayem tentrem nikmat lan mupangat langkung ngungun malih tanggaling Sang Sena dene ing madyaning pulo ana bocah bajang kang jumeneng mawa cahya padangan lai hanya begi pulo ingkang linenggan mongko tanpa ana soroting Surya Candra kelawan Kartika dadi kendel Sang Werkudara nuju hamandeng penaing bocah bajang enggal-enggal kadang aku krasa yen aku iki ana dasaring samudra rasaku kaya wong ngimpi awit dasaring segara teka ana pulo kang asri hararas luwih-luwih iki ana bocah bajang kang adep ana kono bocah bajang kowe kuwi sapa teko kowe jen tanpa ruang mapan ana kono Kulup Werkudara wah gembelo temen bocah iki karo wong gerang kok nyebut Kulup Bathara Dewa Ruci kepara nyata teko kowe wis ngerti marang aku lan wani nyebut Kulup apa kira-kira tuwa kowe tinimbang Bratasena pancen mengkono kahanan inggih Bratasena mula prayogane kita nyembah lan basa marang jeneng ulun ya nggih aja gemampang kowe perintah aku kowe nyembah lan basa aku gelem nyembah lan basa waton kowe ngerti sapa-sapa leluhurku mengkono iya kita iku anak Pandhu Pandhu iku yoganing abiyasa putraning Parasara sutaning si Sakri ku siwili sekutrum atmajaning Manumayasa anak parikenan yoganing Bremani kuwi putrane Brama dene Brama iku anak Bathara Guru hatmajaning Sang Tunggal kuwi anak wenang yoganing Sis dene Sis iku anak Adam nggih Bratasena wah pitis tembungmu gandeng wis ngakoni bener mara gagi nyembah lan basa marang jeneng ulun Kulup monggo dhisik aku gelem nyembah marang kowe waton kowe mangerteni apa to sebabe dene aku teka dasaring samudra iki Werkudara mulane kita teka kene klabet anggon kita ngupaya pundhutaning Guru Nudurna supaya ngupaya banyu pawita suci minangka pitukon hanggon munggayuh kawruh sangkan paraning dumadi mengkono Kulup pinter bocah iki yen wis rupangsa bener dawuhku iki mau mara dienggal nyembah lan basa marang aku ya nggih menggo dhisik kowe ora gampang ngongkon aku nyembah lan basa karo kowe kejaba menawa kowe bisa nuduhake
mungguh ana ngendi dununging banyu suci mau aku lagi nuruti marang karepmu. Puruhanana ya nggih ngulatana ing ngendi wae sira tangeh bisa nemokake hawit ingkang sinung banyu prita suci iku amung jeneng ulun dhewe Bratasena sranane wong yen luhung betah lopo kurang guling eling osolah jatmiko yen wacana kudu manis Pukulun kula ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk ing sahandap sampeyan paduka Hyangka Pukulun Bathara Dewa Ruci. Iya ulun tampa kanilega tiasing jeneng ulun nggih Bratasena. Werkudara lekas kita iki mau kena kanggo piwulanging sagung tumitah ing Madyapada ingkang kababari aja sok lelungan lamun durung ngerti ingkang tinuju aja sok memangan yen to durung ngerti rasane sing dipangan aja sok menganggu lamun durung ngerti werdine kang dienggo lan aja sok manembah yen to durung ngerti sejatine kang sinembah nggih. Kaluhuran sabdanipun paduka Pukulun ing sakmangke kepareng kula saestu badhe nyuwun toya prita suci Pukulun. Iya nggih. Ulun tumuli bakal maringake banyu prita suci nanging sranane kita kudu bisa mlebu ing garbaning jeneng ulun iki ya nggih. Sabab ya ana ing garba ulun iki papaning banyu suci Bratasena. Wah cecak nguntalo kecebol gayuh ngawiyat uta ngitung lintang tangeh kelampanipun. Lah yen mung kita iku sepira gedhemu nggih sepira gedhemu ulun iki katone cilik nanging sejatine gedhe kok Bratasena mekaten. Iya lajeng kula kadhawan medal mergi pundi Pukulun liwata talingan ulun kang kanan iki Bratasena tansah marpamoring suksma sinukmaya winahya ing ngasepi sinimpeng telenging kalbu pambukaning warana kalen sakili playap ing awuyup pindha pesating sepena sumu-suping rasa jati mangkono wis tanggap Sang Bima Sena dumateng dawing Sang Ruci Bathara sikil Sang Bima ngempakaken pramana jati nenggih netraning manah kusnya bangkit mangreh dadak sakala Sang Sena wis nyemurpi wonten mergi kang hanjek ingkang gandeng Sang Hyang Nawaruci. Kaya manjing kula garwaning Sang Ruci Bathara Raden Werkudara. Werkudara wonten dawuh sakwise jeneng kita manjing ing nggo garba apa kang kita dulu nggih duh Pukulun kula mboten nyemerepi menapa-menapa
mboten nyemerepi kiblat ler kidul wetan saha kilen mboten nyemerepi sewiji-wiji namung bingung raos sing manah kula pekulun oh mengkono nggih yen mengkono mara sira ngesti marang jeneng ulun Bratasena jahniyah ning talaga kadhi langit mambang tanpa sulano pamaneka wintang toya kusumaya sumawur lumrap wekang sekar kadhi jalada ucap Sang Sena tandya nandukaken pangesti marang Sang Ruci Bathara labet pantenging pangesti ing mangke dadak sakala Sang Sena raos sira kaya wis ngadhep ing ngersaning Hyang Dewa Ruci Bratasena wonten dawuh wis ngesti marang janing ulun ing samengko apa kang katon ning sira nggih lho inggih pekulun ing samangke kula sampun anon dulunging kiblat ler kidul wetan saha kilen saha kula nyemerpi wonten urip setunggal nanging arupi werni 8 warna 8 nggih apa wae kados Bramarkata kados Putran Denta kados Tawanggung Gumolong kados Cahyamaya kados Taretna Muncar kados Darumayadi Kadirembulan kados Kartikabir duh pukulun dudu kula wuning menika sanget kesengsem manah kula pekulun sumurupa kulub rupa 8 iku sejatine nuntun marang sifat ingkang linuwih lan rupa 8 perkara iku pinirang dadi 2 ingkang 4 karepe marang dat tegese cipta lan sifat tegese wujud manunggaling cipta lawan wujud dadine lahir kelawan batin dene 3 yaiku asma tegese sejatine manungsa 4 apengal wardine sejatine pramana dadine Gusti lawan kawula nggih kuwi sing 4 nggih wondene ingkang 4 manjing marang hawa nafsu ingkang rupane abang ireng kuning kelawan putih ingkang abang kuwi demen panas baran serai drengki karepe ngamah penggawe becik demen ngongrong tur sekti mandraguna kuwi kang abang dene kang ireng kuwi demen mangan ngongso-ngongso doyan turu ngugung hawa karem nesu nuja swara-swara kuwi kang ireng dene ingkang kuning kuwi demen ngubupi laku cidra nggih saka kareme milik doyan rupa ora mokal mula tabari nenggurangi marang barang kang rahayu lan demen ngangkah-angkah dadi wajibe yen kepepet wani nempuh marang panggawe Allah ingkang kuning dene ingkang putih nggih kuwi demen teteki murih suci muh narima murih sampurna moh rekoso lumuh pakumpulan sabab wedi marang pegawean trima bodho watone ngaso anane mung ngengleng meneng lamun pinuju kodheng mula ora aneh yen to dimungsuh marang kang abang ireng lawan kang kuning mau nggih kula Bratasena wong urip iku luwih ewuh lamun ngelingi marang pratil ning ati kang 4 mau nggih sebab apa
awet yen ora ngantepi ya luput dene yen ngantepi ya durung karuwan kok nggih mula prayogane lamun demen wening ya kudu bisa misahake hawa Bratasena Ulun kepriye sakelangkung bingung manah kula sareng kula enget piwut saling kemekaten ingkang mekaten Ulun kula nyuwun mugi paduka ulun kepareng nglajengaken paring dedah dulunging kawula sangkan paring ngagesang menika menapa kedadosanipun saha nyuwun tetah ajining ilmu dalah suruping penemu pengulun mengkono nggih nggih mula ya nggih ing waspada nggon mandeng surasaning ilmu gaib ya Bratasena nggih wonten menawa sira pitakon kedadianing manungsa yaiku saka Trimurti kelawan hawa nggih Trimurti yaiku cahyaning Surya Candra kelawan Kartika wondene hawa iku saka sarining bumi geni banyu kelawan angin Trimurti lawan hawa iku mau kumpul loya bareng nang tumetes sing Tirta Nirmaya banjur kesamatan wilayating dat nganti dadi tunggal jati ning kahanan kita iku Bratasena mulane jagat gedhe kang gumlariki cacahe ora beda isine ya padha karo jagat cilik kang ana jroning nggawa garbamu Bratasena waduh ulun aradi serawong-serawong raos sing manah kula ulun syukur bagi sewu Werkudara wonten dawuh yen to kita nyuwun katerangan ajining ilmu iku angel yen wis ketemu ning kosok barine kudu tansah ngelingi pepacuh ingkang sarta ora kena nerak marang angger-angger apa dene kudu netepi marang tembung idep madhep tetep kelawan mantep Bratasena kados pundi werdinipun kepareng panyuwun dawuh idep tegese kudu bisa manembah marang Gusti lan ngluhurake asmaning pangeran kang maha kuwasa dadi ing kono kena ing aranan ngawruhi marang uripe kuwi jenenge idep banjur madhep kuwi tegese kudu bisa nyegah hawa nafsu karepen bisa wening kuwi jenenge madhep wondene tetep werdine aja kelu marang panggawe dudu ing pengajap dimene darbi budi kang rahayu mergo yen kok nganti milik ora-ora bakal mbilani Bratasena menika tetep iya lajeng mantep menapa werdinipun mantep ku tegese kudu nglakoni sedya awit sedya ingkang mengku panarima iku mubah musik menungsa mung sak derma kawula mung semendhe mring kersaning Hyang Suksma sing tegese mesthekake barang kang durung kasat netra iku bakal kesiku dening Gusti ya nggih mengkono kula mungguh ajining ilmu nggih lak lajeng suruping penemu kados pundi yen kita pitakon mungguh suruping penemu yaiku setya legawa sabar narima berbudi lan bawa laksana kados pundi werdinipun setya legawa aja sugih sujana ingkang lila ing donya ikhlas marang pati pamrih supaya rahayu ya nggih nandura kelakuan becik lan suci ingkang sarta welasan tepa-tepa marang sepada lan tepa marang wajib Bratasena kuwi jenenge setya legawa meninggi sabar narima tegese sabar yaiku den saranta ing tekadmu yen lagi kedukanan ing sukma kudu ingkang rumangsa ya nggih meninggi dene narima yaiku tansah ngentenana sing Hyang Suksma awit ing dalam tekad ku saguh nglakoni
yaiku bejo cilaka lara kepenak pinter bodho wening kodheng urip lawan mati nggih meninggi dene berbudi tegese demen tutur becik demen memadhangake wong kang peteng pikire ingkang sarta tetulung marang wong kang ketaman ribet kuwi jenenge berbudi dene bawa laksana surasane sing gedhe hambege sarta kang luwih budimu aja nista lan kang bisa cukup pamikirmu lan kudu mulat kudu awas uga tasah teliti pranata basa tanggo ing karti sampeka dene sirikane yen to dusta candala hangane marang sepadha mangkono Werkudara muni lan sumurupa Werkudara sekabeh ngulang-ulang iki mau dadi srananing ngelmu nyata ing reh kasampurnan ya ingaranan tirta purwita suci lan minangka srana uduning kawruh panunggal Werkudara bumi goncang gancing langit gelap-gelapaken lir kincanging sang maweh gandrung samendan boten karempit sampun kula tampi kanthi terwaca sabdanipun Pekulun wis kasembatan karep munggir bingah rasing manah kula Pekulun sampun kasembatan sedya kula kang mengkono enggal tumuli metu kuwi Werkudara nyuwun pangapunten Pekulun kula sampun klajeng kraos wonten mriki lho mangko dhisik ora nggih ora isih akeh sesanggemanmu ya nggih sesanggemanira kang cedhak yaiku gurumu Dana Antaswasaka madyaning samudra Bratasena yen nganti ora gelem bali padha karo Werkudara wis tega marang para kawulamu tega marang negaramu lho inggih ngestakaken dawuh lajeng kula medal mergi pundi nalika mlebu kita lumantar talingan kanan dene metumu liwat talingan kering Bratasena Werkudara kula wonten dawuh metu sapa ing Hangga Ulun Gusti nengeran gelung minangka rondhek ngarep dhuwur mburi gelung minangka iku dadiya pralampita lan dadiya tetenger yen Sirasena wis bisa hanggelung manunggaling kawula kelawan Gusti Gusti kelawan kawula meninggi Pekulun pri sampun dados tekad kula saksampunipun kelampahan pikantuk kawruh kasampurnan kula kepengin badhe dados pendhita Pekulun mengkono inggih oh iya yang pengen dadi pendhita ulun titip jeneng besok jenenge Begawan Bima Suci ngestakaken dawuh wis enggake bali ya Bratasena nyuwun tambahing pangestu Pekulun iya Jaya Wijaya Jayanti Bima moringga kuwi tumapak ing epek-epek ulun bakal ndak sengkake nggalo prating daratan
Janaka sing sowan meninggih kula ingkang abiyantara bapa. Ana apa Janaka kok kowe sajak semengko lakumu? Inggih keparenga kula munjuk atur sowan kula namung badhe nyuwun keterangan dhateng Paduka Bapa. Keterangan bab apa? Paduka Bapa Wentala utusan Kakang Mas Amyir Samudra menika werdinipun Bapa Plembar sampun tiga dhumateng Kakang Mas Bratasena. Petelo Paduka Bapa sampun tiga dhateng pejahing Pandhawa. Duh Bapa sampun ngantos namung Kakang Mas ingkang pineja sowan kula mriki badhe bela Kakang Mas monggo Janaka kula aturi mejahi Bapa. Janaka cekek men pikiranmu to Janaka. Wis maida marang bapakmu wis ora percaya marang Durna. Aku mok kira mentol arep mateni Kakang Werkudara to Janaka. Pikiran apa kuwi ngeres pikiranmu kuwi? Aku babar pisan ora ana, pikiran bakal mateni Pandhawa iki babar pisan ora. Presti aku ora luntur wit biyen mula aku tetep tresna marang Pandhawa njaga marang slameting para Pandhawa klebu kowe barang Janaka kok dadak kowe ngetoke keris dinggo apa? Apa wis mingurke blatku kok aku arep mateni si Janaka murid kinasih. Oh iya ta Janaka. Yen panjenengan maido marang bapakmu Durna, mau tulinggal rungokno presti aku. Yen nganti pletek srengenge Werkudara durung metu saka segara, aku musalam yer golek Werkudara. Wah, Werkudara! Piye pawartane di meninggih Koko Prabu kula sampun ngadhep dhumateng Bapa Durna. Kula ngaturaken curiga supados Bapa purun mejahi kula. Namung Bapa penemban paring wangsulan bilih Bapa mboten badhe tega kalian para Pandhawa. Klebet mboten badhe wentala mejahi kula. Kaporing mangke penemban Durna sampun aprastya ingkang suraosipun letak ing ngarep mongko Kakang Mas dari jemedhul saking samudra Bapa Durna sumusul badhe amyur samudra bela sedanipun Kakang Mas Werkudara Koko Prabu. Oh ngono. Inggih. Yen ngono Begawan Durna ora luntur prasetyane, cek tetep njaga slameting para Pandhawa. Meninggih. Kula ingkang klentu Koko Prabu. Ora. Iki jenenge wong njajaki kok di. Inggih. Jane Durna ki elek apa apik to, Truk? Nek miturut Mahabharata, ya. Durna ki apik. Guru sing ampuh ya Durna kuwi. Kowe tau nonton film to? Durna cara kono ki gagah. Oh. Elek rak Durna kene iki. Digawe tekle, digawe elek, wis mambu politik. Kok lemuke kok ajakmu kok. Lha aku iki ora maido. Lah iya. Mula aja kleru tampa, Gong. Durna ki apik. Lah nek ora apik apa Pandhawa meguru Durna, apa Pandhawa ki bodho golek guru kok sing elek. Lah nek ngono aku dosa ngrasani Durna ki elek. Apik. Ning daerahku ya digawe apik. Elek rak ning Tlatah Yoja iki Durna jan elik kae. Jadi pentungi Setyaki kae iki nek
Lah iya, heeh. Iki jan iki sutradara apa rembutan kok warna-warna. Lho kula niku nyanjangi tole Bagong niku margi niku Bagong niku dalang sakniki dereng mudeng niku. Di Durna ki apik. Iya ya. Lah iya kowe aja kleru tampa nek dadi nek ngarang lakon iki Durna aja digawe elek. Lah kok dhewe arep demeni Rukmini. Gus wong edan iki. Kuwi ya carangan kok kuwi kok. Nek pakem iki pira to kae? Wong 18 lakon nek pakem iki. Lah ngembyah ki tak carangan. Klebu iki ya lakon carangan iki. Dewa Ruci iki ora pakem. Nang carangan jaman biyen. Iki dijupuk jaman Ndara Bima dianiaya dening Kurawa. Lakon pas pendadaran siswa saka 5. Ini asline ngono. Dadi jaman Ndara Bratasena lagi gelut karo Raden Kurupati dipisah karo Sengkuni kuwi diracun, dindemi, mendem dibongkok oyot-oyotan Banduri Watu cegur ke segara. Dening Pujangga digawe lakon Dewa Ruci. Mulai ya sok nyatet ana. Aja mung rondo kempling ngali tok. Lho kuwi ya penyegaran lho aku ora elek-elek ning bakune ya aja ditinggal. Kowe arep modern karepmu ning dasar iki kudu kuat sik. Gawe omah iki pondamen kudu kuat sik. Nek kuat pondamene monggo arep kreasi apa terserah. Ini rak pondamene wis kuat. Lah kowe iki ora wong hanjrah urung tutuk ngono kok wis wah, gawe lakon modern. Sok lakon dalange nggawa ula tenan iki. Lakon ben gayeng kok. Nggawa gajah tenan. Golek marem tambur jek urung marem kok nggawa mriyem. Pas ngantem disumet dior kuwi. Wis kuwi marem sak omahe ilang. Cerewet itu ora elek-elek mung aku ki mung anu kok ngelingke nek tangga ora tangga ya ora apa-apa aku marga ngrumasani Petruk wis tuwek wong wis putu aku iki kewajibanku ngandani kaya dapurmu kuwi gitu ya kowe iki ya sak pantaran karo Bayu ngono ya wajib tak elingke ya oke nah iya sampun wong edan Arjuna kula wonten dawuh ayo enggal ditata kaya apa kriyane Begawan Durna kula dherekaken Mbok Prabu wis krungu jago kluruk aku wis krungu adan sepisanan delongkas ndang subuh mangga Werkudara urung ketok jumedhe saka segara anakku Werkudara mesana bapakmu kuwi jedul saka segara ta Werkudara nah wis terenteng-terenteng katon abang nggon langit. Wow, wis meh biar padang anakku Werkudara. Srengenge wis meh mlethek kowe durung jedul aku ambil golek iko Werkudara. Oh. Koko Prabu Koko Penemban saestu hamyur samudra Koko Prabu kula rumaos dosa dados jalaran Koko Penemban hamyur samudra menika mangke butuh pun badhe seda Bapak Durna Koko Prabu Walah pancen gedhe tikate Begawan Durna entepi marang prasetyane hamyur samudra wah wis cong tenan Durna iki Duh Jida jegur
Piye, Truk? Sida jegur, Kang? Lah, sida jegur ke? Heeh. Payu pira? Patak watu ndahmu. Kaya wong gadekke. Alah, durna jegur Petruk. Kula golek juru silem golek gawan Durna. Alah, ten pundi sing madosi yah keten kok. Nelpon Sar. Njaluk tulung Sar. Sar ya doh turu yahene kok. Oh. Petruk aja wangkal golek tukang nyabrangke. Golek Bapak Durna. Alah, tukang prau nggih mboten enten. Niki segara mulak-mulak kok golek tukang prau wong kapal wedi liwat kok prau. Oh, lah kae. Eneng prau. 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 Kene. Nah, kene. Oh, sanes. Apa? Pincuk. Oh, mula simbok kene kondo kok. Wah, fotone madang kok. Pincuke sak prau. Apa jero ta, Truk? Segara ya jero no. Alah, ora ngono. Cethek. Kok iso muni cethek? Lah kae wong bebek ora kelelep ngono kok. Ini bebek nglangi kok dirembuk. Ini arek iso golek Durna. Golek juru silem ora enek luwung anu wae Durna dipancing ae. Dipancing. Lah mancing Durna ki terus pakane apa? Sinden. Piye? Pak, tapuk lambemu dik. Sinden tak dienggo pakan pancing. Aku kerep kuwi. Gagas dapurmu. Dinteni Nyai Arjuna mriki. Ora kuntara, kuwi ana ngene. Aku mesane aku ora iso enggak. Durna bapakku kaya ngene iki piye lelakone iki? Kedadian kok kaya ngene iki sapa sing marai? Wah, Durna guruku aja mati dhisik aku cek nggunakake kowe. Tak kirim Bayu warasa Durna bapakku. Werkudara. Durna bapak piye? Tujune kowe konangan aku, Ngger. Upama aku ora nusul kowe gek dadi apa kowe Werkudara? Sumurupa ya Ngger bareng kowe iki ora jedul dikira karo Permati aku dianggep tega karo patimu. Kula aku banjur sumpah ana ngarepe si Janaka. Yang ngeplek tak srengenge Werkudara ora jedha aku ambil segara bela marang patimu. Aku mau wis krungu adan kowe urung jedhel aku njur ambyur. Aku njur ambyur nyilem ana njur segara goleki kowe, Ngger. Iya. Tujune kok konangan aku kowe Werkudara. Upama ora ya mati no kowe. Aku nyilem nyang jero segara. Kowe tak gogoi. Wes. Anggerong tak gogoi. Wah, jebul rong iki ya warna-warna ya, Ngger. Pak ya ana sing jero ana sing ora. Nek sing ora jero cukup tak gogoi nganggo tanganku. Nek sing jero tak
lebokke sirahku nang nggon ngerong kono. Aku goleki kowe. Lah kok terus mak genduk. Aku nyekel pas mbah pupumu nggo wetengmu aku gak roh. Ning mak genduk ngono. Terus tak dudut lur. Lah kok jebul rambutmu. Walah Werkudara kowe kaya golek dirian kok nyang ngerong iki kepiye to, Nger? Nganti aku wong tuwa tak rewangi brepes-brepes nang jero ngerong. Goleki kowe Werkudara. Iya. Piye kabare Bratasena? Untuk pengestumu aku wis kelakon antuk gawe sing tak goleki. Oh, kok ngono? Iya. Sing maringi sapa? Sing maringi Bathara Dewaruci. Siapa? Dewaruci. Wah! Kuwi kancaku Dewaruci kuwi. Kuwi kancaku. Kuwi jenenge asli Slamet. Jenenge asli Slamet terus diparapi Dewaruci. Kuwi kancaku. Mengkono. Heeh. Oh alah, biar. Kuwi ndemben nang-nangan karo Pak Kamsu ndeng. Ini saiki wis ora. Saiki wis akur, wis merdeka saiki. Iya. Oh alah Dewaruci. Iya. Wis diwejang. Wis. Ah, syukur Ngger, syukur. Wejangane piye Ngger? Kawruh sangkan parang dumadi iki wejangane piye tak cocok karo ilmu sing tak tampa Ngger. Aja saiki. Lho, lasuk kapan? Aku wis duwe baya sak dasare wis entuk kawruh sangkan paran aku arep madhep dadi pendhita. Sang Hyang Dewaruci wis titip jeneng. Nek aku madhep pendhita kon jeneng Bima Suci. Oh, dadi pun besok arep dadi pendhita. Iya. Wah, arep mateni pasarepku kowe iki. Lah nek pendhita jeraku dadi apa ki engko? Aja kuwatir. Kepengin arep dandani sing rusak ngelingke sing lali. Oh, ngono jare. Dadi esuk arep dadi pendhita peparep kawan Bima Suci. Iya. Esuk kapan kuwi? Mbuh, ngenteni wanci Kang Prayoga. Ah, kuwi nek iso ya, Nggar. Ya nek iso matur karo Pak Haryono, karo Pak Widarba, karo Pak Lukman, sok taun ngarep lakoni kuwi wae. Yang dindi Kuwi nek ditanggap ngono. Ning dalange sapa terserah waton lakoni kuwi bacute kok Nggar. Dadi ben eneng bacute ngono lho. iya Durna bapakku perkara permati mengko aku sing bakal ngurusi Mangsa bedhok helena kadang-kadang wong ewer utara. Dimas Werkudara bungah dasipun Kakang sadeus timbul. kula maos bingah manah kula Kakang Mas sampun timbul. Iya. Aku wis bali saka samudra. Lan ngerteni aku wis entuk gawe kabeh sing tak goleki. Mengkono Yai, Iya. pun Kakang melu bungah. Kula nderek bingah. Jarawa wonten dawuh. Semenjak sosok maido karo Durna bapakku. Iki guruku. Iki sing madangi lelakonku, iki sing minterke aku. Anggere maido totok sirahmu dhewe. Nuwun pangapunten. Dirungake. Dirungake. Aku iki guru sejati. Nek kowe mara kok nggawa keris kaya nawakke. Kowe maido karo Durna. Ora ning loke jeneng kok mentol nyang pendoke ora noloke. Nuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Lha nggih sampun. Mboten wong Janaka kalih kula maido kok pripun? Manya aku jebul segara. Wah, bola-bali Janaka cekak pikiranmu. Landhep dengkul pikiranmu kuwi. Wis meneng di wong iki sadi kudu rumangsane ribet. Nuwun pangapunten. Oh, aja ngapura nyawura. Bola-bali kumpulane Petruk ndelalah.
wong aku ning ngeblek kok jek disambut iki kemana iki. Wis lagi ngono lagi. Wong edan iki klambine jase anyar. Lho ora edan to. Kandangane disuwek lho coba. Aja to enggak ada bubuane disuwek. Parat. Werkudara. Iya. Ayo nyanyi enggak tak kali kudu marang Praja diarep karo kadang Kanjeng Ibu. Iya. Aku melu kok dhisik nyang Ngamarta ya, Ngger. Ayo tak kali boyongan bali marang Praja Ngamarta. Werkudara, apa njaluk Bapa Durna ya tampanono. Waduh. Aduh. Wah. Ya. Ah, weh. Ah, weh. Ah, aduh. Waduh. Wah. Ah. Ora menang mungsuh Werkudara diajak patri sida urip Werkudara pancen angel mateni Pandhawa ya saiki gagah liya taun tak angkah patimu kowe Pandhawa Kakan Semaropo ampun wurutan Bandayuda nggih Gus sampun semingke sang ya para Kurawa saha Ndara Bima sampun kasempatan sedyanipun iya inggih menika Ndara Bima sampun saged ngunduh dhateng kuruping pakarti nama boten muspra hanggen paduka tansah makempal wonten ing paguyuban Susila Budi Darma nyatanipun sampun paduka lampahi piyambak teteken kanthi tekun tekan sedyanipun Ndara Werkudara lelampan paduka menika boten benten kados dene lelampane kadipun tindakaken dening sawargi Eyang Muhammad Subuh anggenipun ngudi dhateng jiwa ingkang sejatos iya ingkang menika mugi jagat anak sami Gusti Wijabahi saya ngrembaka subut ingkang wonten ing Nuswantara mriki dumugi tangkar temangkar ing Jawi Negari. Margi sampun saking ngraosaken dhateng wohipun makarti ingkang sami nderek wonten ing Susila Budi Darma menika. Iya. Dene kula sak kanca para kadang krawitan saha Ibu Waranggana hanggenipun niku kewajiban ngrumaosi kathah ing reh klepatanipun ingkang menika kunjuk dhumateng para panitia utamanipun dhumateng Bapak Haryono, Bapak Widarba saha Bapak Lukman saha para warga Sibuk kula sak kanca nyuwun gunging samudra pangaksami pungkasane ngatur namung sesanti sepisan merdika tetep merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saka bungah karep joget tandha syukur marang Gusti semonggo Gus